uga tasih kasambung malih. Malam Minggu, malam yang panjang buat mencari hiburan. Pramila matur gunging panuwun Mas Gogon, Mas Soni, lan ugi Bapak Karono wonten siang menika ingkang sampun live streaming wonten siang menika sesarengan Turangga Wahyu Budaya matur suwun sumangga. Kados pundi niki Mas Hari Jenggot sampun ready napa dereng? Bilih dereng dipun rantos sekedap malih. Alvaro Audio matur sembah nuwun. Menika ingkang sampun paring pambiyantu wonten siang menika. Pripun Mas Kirun ting-tingane Mas Kirun? Sumangga. Saweka prajurit manegas bendhe bidang Maragut bareng tumandang rampak jogete saya enyang samake jangan dikeri senggak runtut ambo seni rangut diwani agawe
sangsa mengati. Ayo lomba yayu. Daleng prawadya bala epya regumapyar anite turangga agawe reking praja gumura anggatari sayek tikaning ratu dalelahi budaya. Wahyu budaya, wahyu budaya malih. Oh. Mas Bondan, payahmu lho, Dik. Oh, hey, hup, oh, hey, ya. Turangga wayu budayawan kaya mangkene. Ah, hey. Silpi karo Neni. Bergoyang bersama Turangga Wayu Budaya. Hosa, hosa. Ae, ae.
Hoa. Aranono. Lagi gurih ho ho goyang titik Run, enak wong delok jalanan Run. Sugeng Rawa Mas Galang. Yo, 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 yo. Pindha wayangan uripe manungsa caritane manut dalan sing lakoni kahanane donya pancen warna-warna ana awal ana bengi wis gandengi apa pancen wis dadi pasti saben dina mung rekoso tak lakoni golek pangan sapuluhan turun dalan mikir nasib kang ora karo-karuan nasib keloro-loro nasibku aduh bapak nyuwun tambahing pangestu nasib keloro-loro nasibku aduh ibu nyuwun tambahing pangestu tak pasrahke kabeh iki marang Gusti muga-muga pantasing lelakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rejeki kang turah-turah matur sembah nuwun kanca-kanca ingkang katemben rawuh monggo pinarak ingkang sekeca karangan badhe rawuh matur nuwun Turangga Wayu Budaya sak jose mase hey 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 hop
pindho wewayangan uripe manungsa caritane manut dalang sing lakone kahanane donya pancen warna-warna ana ewen ana bengi wis gandengi apa pancen wis dadi cobaning pasti saben dina mung rekoso tak lakoni golek pangan sapulukan turut dalan mikir nasib kang ora karu-karuan nasibku ketula-tula aduh ibu paringa berkah pandonga nasib keloro-loro nasibku aduh bapak nyuwun tambahing pangestu tak pasrahke kabeh iki marang Gusti muga-muga mentas ing lelakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rejeki kang turah-turah
Siapa itu si baju biru, putih sepatumu, hitam payungmu, merah bibirmu sayang. Siapa namamu? Ku ingin tahu kenalan namamu. Tolong aku mas, tempat tinggalku Jalan Sudirman 38. Boleh ketemu kenalan namaku Fitri Aini, itu namaku. Aini jebul jenengmu. Aku saiki wis tepang karo sliramu wong ayu. Nggih Kang Mas. Siapa itu si baju biru, putih sepatumu, hitam payungmu, merah bibirmu sayang. Siapa namamu? Ku ingin tahu kenalan namamu. Tolong aku mas, tempat tinggalku Jalan Sudirman 38. Boleh kau tahu kenalan namaku Fitri Aini, itu namaku. Oh, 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 oh. Goyang Siti. Sore nakir sing ditakir godhong karo esuk mikir, sore ya mikir sing dipikir turangga wayu budaya. Oh a ha e ha o ha e ha e ja e ha e a lo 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 ye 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 piye karepe kok aneh mong gawe goreng esamono jenuju saiki wis mukti kok njur nyelaki ora patut becike yen kepethuk bebasane rasan ilang manise nyatane lali sumpahe ye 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 piye karepe.
Ya sebenarnya malih kantoran pinarak kanca-kanca kuda budaya. Mas Bagus, lagi Mas Bonojo, sayangku. Kene ketiga. Nang kene ketiga lho Mas Bagus. Ha ha goyang sithik. Sebenarnya malih matur nuwun kagem kanca-kanca saking Banaran khususipun wonten ing siang punika ingkang sampun andhiraken turangga wahyu budaya. Ha he. Ho ha. He. He a he, he a he. He ho. Ha hop. Ha hey. Jos. He ho, he ho. Gentok, gentok, gentok. Gentok, gentok, gentok. Sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rini-rini bebarengan rame-rame do jogetan getok asale saka potong ngantuk iku tambane apa alah getuk asale saka telonan yen ora petuk yen ora petuk atiku rada gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji mas mengko aku gelo Mas Hari Mas Hari jenggot Ayo le Prayana turangga wahyu budaya Ambo jaya ngrata surung rata ngera lenggi para satya kembar cacahing wonten 6. Wis
Hop. Kuning-kuning tahu takowa baju kuning, siapa yang punya, siapa yang punya. Pun titi wancine enggal nyuwun pamit wan. Wah.